Sampun bajing loncat iki Mbak teng pundi niki Mbak Uti? Mbak lagi salat. Oh, salat apa? Salat tahajud. Nggih. Ya ora kancane iki salat duha. Ya ora ngerti babakan salat, takon salat-salat barang kowe iki. Sing takon sapa? Sing penting ya wis dipinangkani. Setunggal mboko setunggal. Bajing loncate sampun. Bajing loncat sampun. Niki kantun Gerigi sama Mbak Putri lho, gaul tenan. Mbak Putri ngerti lagu gerigis. Saiki mbah-mbah yo nganggone gadget, nganggone HP Android. Gaul tenan. Aku ora ngerti kok, Mas. Lho tenane. Kagak. Agak sadar. Kagak bisa gua. Wong siki kaya ora mungkin ora ngerti HP. Senenge WA-an, WA-an karo sing kudu muhrim. Yo. Yo. Aja nyindir-nyindir kok, Mas. Kae sing orjen tukang kuwi dehem. Lah ya ora pareng kok ngono. Iki pitutur ugi nggo pinanganten. Dadi yo apa seneng dadi pengantin tapi aja seneng pengantenan. Aku ya ora seneng pengantenan, Mas. Ora seneng pengantenan aku. Lah piye kok ora seneng pengantenan? Ya ora seneng lah, aku nyatane ket mbiyen bojo ping 1 kok, Mas. Loro ding. Ping 2, ping 1. Sing 1 ora daku. Lali aku, Mas. Oh, bojo ping 2 padane ora daku. Lah oleh tuturan. Heeh, Mas. Sing 1 ki notor lho, Mas. Dadine lali. Oh, ya wis ora apa-apa, digawe lali ora apa-apa iki. Penting tutur kanggo pinanganten kekalih mugi ya dadi jodoh nganti puputing nyawa. Amin. Satu untuk selamanya. Satu untuk semuanya. Ora satu untuk semua ujar SCTV apa? Satu untuk semua. Itu aku, Mas. Satu untuk semua. Bodol. Iki pinangane setunggal mbok setunggal. Iki bajingan loncat wis iki gari gerigi. Gerigi so, Mas. Nggih. Monggo Mas Ragil. Pamundutan saking Mbah sapa ki mau? Mbah Atri. Mbah sapa? Mbah sapa iki mau lali. Tarmi. Mimi kapen iki kok Casimi. Tarmi. Ya soalnya tuh produk ini Mas. Siap.
Oke, ada gerigis juga sudah dihadirkan spesial buat mbahnya.